Sri Kandi ayo rasa ndedawa cerita tak boyo marang Tunggul Malaya. Kelakon penjaluk weton bisa nglangkai bangkene Sri Kandi. Bedahan dadane Sri Kandi. Oh, sajak arep nyoba karo calon bojone iki. Ayo. Ngantemo. Ngantemo. Kowe jan lara tenan. Nyampluk pilingan. Anggap ya apa? Ungalno dadamu. Ungalno dadamu. Dewa Serani ora duwe dada. Sing ndurak ya mung Sri Kandi. Ora sarembu kan sing werna-werna. Mara tamarane epek-epekku. Tadawana iki. Anggep yo. Iya to. Ora sandadak. Menungso kurang apa nyepelek ke Sri Kandi kowe. Wedyan ngrayang dhuwur tenggak mara ketok lu budi parek kowe anggap Wedyan wah Serani kados pundi Ibu? Ora sandadak kowe ngeman karo Sri Kandi. Mara iki jemparing tamakno ing kene margane patimu Sri Kandi. Hebat Kakang Semar kok. Kula niku nek wis gelem metu dayane panah nika sulak nyawang kahanan kula. Tobat. Enggak, gek munggah teng kayangan mawon. Gek diurus sing dadi ketuane dewa. Mengke yen ana apa-apa Semar sing tanggung. Ngesake dawuh Kakang Semar. Bali Dewa Serani, ayo bali. Iki kok ayo bali wae. Wonten menapa? Mbok nggih rucat rumiyin to. Ngejak bali kok isih wujud kaya ngene. Wis kok nek aku dadak sale kesuwen. Ayo mulih. Nara medeni. Ana sing ndombani. Lajeng sing wis ora dadak kowe kudu ngerti. Wong ibu ora bakal mandhet tekan semene mesti bakal golek cara liya. Ngono iki sendika ngesake dawuh Ibu. Setiaki. Sajake satos-satos sedhe kaya mentas meguru anyar. Wani nyumbari Temenggung Yudapati. Tak kedhet yen mripatku ora ilang saka pandeng remet dadi laring pepek. Mangka anggara suruh sumbar parang
jalukamu. Hut, hei, hei, Tumbak Tajana Barat. Ayo. Borot utengmu. Yo, amakno. Ya. Oh. Weh. Oh. Weh, hey. Oh. Hoi. Oh. Weh. Ayo. Wong-wong apa iki? Hai. Oh. Hai. Wah. Wah. Mati aku. Wah. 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 Sapa iki? Antasena. Bali takon kowe sapa? Kumandang Garba. Njaluk Praja Ngamarta kelakon watun bisa mbedahke dadane Antasena. Kelakon bengkah dadamu, nyata. Nya. Ngendel-ndel iki. Tebak dada ora mutah getinyo rasa cerewet iki lho Jatasen. Kepruk siramu nyata. Milih ya sing ndi? Ngendel-ndel ke parat. Hai. Wedian. Ayo sing seru. Hai. Ya, geger. Wah. Kemaki men to wong iki. Ayo. Hai. Kurang marem. Golek gaman. Yo. Wah, pro watu
ora pecah ndasmu ngerti wong ning aku parek. Oh, watu ngundandani dalan kok jikuki. Nggo ngeprok siramu nyatanya. Nyata wis ta. Pecah kowe. Kurang banter le. Ketian ki wong apa? Wah! Genten, Mas. Nah. Milio sakarmu. Oh, sirah. Wis. Loh. Aja mundur. Ayo. Aja merem. Nyata. Awas. Hai. Ayo. Ora apa-apa. Elok iki. Hai. Terus biar kowe. Terus. Wah. Saya jero. Malah ra tega wis tak cerewet. Yo banter. Hoi. Wah. Wis. Wah. Oh, hi. Ya. Ah, biar kowe. Hoi. Ah. Hei. Ah. Hoi. Ah. Hoi. Ah. Hei. Hoi. Ah. Ah. Hoi. Awas. Shit. Oh, biar. Hoi. Oh, hei. Hei. Ah. Ah. Hoi. Oh, hei. Oh. Oh. Hoi. Ah. Hoi. Ya. Dewa Sreni. Aku sagu yen nganti aku ora ditis lebokno marang Kawah Candra Dimuka ning kosok baline aku takon karo Bathara Guru. Takon apa? Sadurunge aku mangsi takonmu mara coba Wangsuwana pitakonku tumrap Bathara Guru mapaning tembung bener lan luput kuwi dumune ana ngendi. Werkudara, apa sababe dene jane kita ndadak takon perkara mapaning tembung bener kelawan luput? Iya. Mula ndak takokake dengan luput ndak telesihake jalaran mumpung iki durung kebacut kabeh murih becike, murih genahe lan ngerti wates-watese. Sabab bisa wae sing pancene kanggoku bener malah diluputke. Banjur sing luput mok bener iki. Apa meneh yen isine ngatimu kedurungan rasa gething mburu sengit marang aku. Kabeh wangsulanku mengko ora urung sarwa luputake. Iya apa ora? Wah, adalah leres Sang Guru menika Werkudara mitrang prawis menika kedadipun wangsuli. Sabab kala mangsa sok wonten labet saking gething mburu sengit barang sing bener diluputake. Sing luput dibenerake. Lha ketangan santos Sang Guru. Kakang rada inggih. Sumurupa bener kuwi kaperang ana 3. Siji benere dhewe, kaping pindho benere wong akeh, kang kaping 3 bener kang sejati. Kang ulun anggo paugeran yaiku ing kene yaiku bener kang sejati. Bener kang sejati iku kaiden dari Gusti kang Maha Kawasa Werkudara
Iya. Muga-muga ucapmu kelawan batin ora gesek. Mara saiki tumuli wangsulana pendangon nulun Werkudara. Iya, arep takon apa? Jeneng kita leputan kelawan Jawata sabab wanuh-wani medhare kawruh panunggal. Monggo dhisik. Sebab apa kawruh becik ndak wedharake Bathara Guru mluputake. Uruhanana kawruh kasebut dadi sirikaning Jawata. Yen pancen kawruh mau dadi sirikaning Dewa Geniya Bathara Dewa Ruci medhalake kawruh mau. Aku diwedhari marang Dewa Ruci. Kenapa kok ora gugat kelawan Bathara Dewa Ruci? Sang Hyang Dewa Ruci medhar kawruh panunggal kuwi mau mung mligi kanggo Werkudara ora kanggo liyane. Wiwit jaman kapan medharke kawruh kok digawe pilih kasih. Yen pancen mulangake kawruh digawe pilih kasih. Pasinaon ngarep sapa to kae bubarno kabeh. Kok ketok temen oleh dewa watakmu srai drengki lan serakah. Aja ana titah kang pinter kejaba dewa kanggo ning Werkudara. Isin yen bangsaku padha dadi wong bodho. Monggo yen tak surasa piwulang kang tak kandhake mau babar pisan ora ngepuk marang wadining dewa. Kepara isine piwulang ngajak marang manungsa padha bisa menepake rasane, bisa mapanake napsune. Aja lali panembahe marang Kang nyipta jagat. Tenang apa kok nduk luputake Bathara Guru? Apa yen ngono ngarep padha bakal tok isine wong kang watak angkara murka? Iya. Bathara Guru prasaja wae. Kowe dititipi tembung saka sapa? Sing surasane aku kudu nampa pidana. Marga nitik dasare nggonmu ngluputake kuwi mau wis tanpa mencok babar pisan. Mula aku ngarani yen kowe mesti diwenehi apa-apa karo sing kongkonan ki Bathara Guru. Layan dewani wae bisa digarap barang bener digawe salah. Njur titahe sing ning ngisor kuwi terus njaluk pangayoman marang sapa Bathara Guru. Ayo pikiren. Tukaya sinipi Baca bang mawi ngongis Netra dik ngontarandir Soring jonggo Malatu-latu Menungsa murang Tata Werkudara ngremehake marang Manik Maya ndak wulun pangarsaning dewa gampang dikusili dening liyan ndak kang ora bukti padha kawan sira ngremehake marang Jawata. Ewati kula paman Pukulun Werkudara sakatan pepindana cempluk kawaca ndori muka ndori. Lang-langing driya mangu mangun kum kanduan rimang Werkudara sira sakadang aja endo ing leputan nampa Pidrasa Pukulun Bathara Guru kowe dihukum dipidhone madhaning kawaca ndul dimuku cegurke dina iki. Ora sama cegur akon nyegur dhewe dina iki.
do mangkat dhewe-dhewe. Rumangsane Werkudara ki nyemplung kawah kaya dikon nyemplung mblumbang. Mong lendute mawa geni kok ora wedi babar pisan. Waduh nyang dhewe-dhewe. Wah. Yo tau ngrasake lendute sibleke dobo. Lha kok disangga enteng. Wah, mbuh dadimu Werkudara sakadang. Kajatri sang kapireng prinangkul kinempit-empit sawetara metu saka angganing Ndarawi para Sri Kandi sabab ora penak atiku jebul kepara nyata semono mentalane Bathara Guru midana marang Pandhawa sing tanpa luput durung karuan dosane. Aku krungu ku arep njegukring marang kawah para Pandhawa. Ya, aku wis ndisiki laku. Kawah Candra Dimuka. Kowe lendut sing mawa geni. Panasmu mungkuli. Pitung mawa bathok. Pandhawa bakal teka kene arep jegur marang kawah. Gandeng kowe iki kawah ngerti marang kahanan mulaku arep takon. Pendokae bener apa luput? Yen luput panganen aku ora bakal. Aku ora ngemang. Ning pancen Pandhawa kuwi ora luput. Pandhawa kuwi bener, aja kowe mangan marang Pandhawa. Lah. Ambak mung sak lendut geni. Ning ngerti sing tak karepke. Omong aku ditampa dening kawah Candra Dimuka buktine mau mangah-mangah kaya soto sing lagu umop. Bareng aku takon kok terus sumupe ilang. Wis ora tengkrempul malah adem kahanane. Nek ngono Pandhawa ora luput. Ya. Ndara Bima sakadang pun mang jegur. Mboten napa-napa para Pandhawa. Parpa saking dosa saguru kula ya mutusa sang Sri Kawah Candra Dimuka gawang-gawang nyemurupi Pandhu bapakku Madrim ibuku. Pandhu bapakku Madrim ibuku kaget aku nusul kowe Pandhu bapakku. Pun kakang ora keriai. Wah, sida njegur kawah Pandhawa. Wis kukut sejarah wis ilang jenenge Pandhawa.
Tata Pandhawa Tata Gadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana ana yaksa ingkang prapteng Pandhawa Kayiwangan iki sapa? Aku buta ra duwe jeneng. Lho. Kok aneh temen. Sedeng kewan wae duwe jeneng, sira yaksa ora duwe jeneng. Brol aku lair biyung lan bapakku wis temekaning pati ora kober menehi jeneng marang aku. Weh Bathara Guru, kepara nyapa? Weh ladalah. Kebeneran banget Bathara Guru, aku munggah nyangka Kayiwangan iki kang wigati arep nuruti sing dadi karepku. Kowe duwe karep apa? Aku darbi dami-daman. Ora kita ngomong sak kebiaring tadi kepengin aku linggih ana ing dampar Dunta Kayiwangan nyekel panguwasa njungguring Salaka. Buton Wrang Tata. Para Jawata padha maju. Obong dadi aku kowe parah. Kagiat risang kapirangu prinangkul kinempit-empit Murang Tata buta ingkang wanawani ngamuk ning Kayiwangan para dewa padha kasoran Jundamanik Tandana. Ana gaman bisa mlaku dhewe. Kowe pusakane Bathara Guru. Nadyan tanpa nyawa kowe iso niteni belawan luput. Yen panjenengan buta luput tumiba ning darkaring tumakane pati. Ing nganti aku bener kowe Wantupama, bosok bidurmu. Das pundi Adi Guru? Ketiwasan Kakang Narada wonten brahala ngamuk punggung badhe ngrebat pangaos Kayiwangan.
para Jawata kula punika mandang sami kasoran. Ulun ndhawuhaken Junda Manik boten tumama saya barang ngamuk brahu menika Kakang. Talah pripun Adi Guru? Ados pundi Kakang minta sara sinten? Pangraospun pun Kakang buta sakesir menawi Adi Guru saged ngentas para Pandhawa. Ngentas para Pandhawa inggih. Ados pundi Kakang? Nggih kados pundi? Kedangaken Adi Guru. Sumusul dhateng kawah Candra Dimuka. Inggih. Mongko ingkang jegur kawah menika titah ingkang nandhang dedosan. Menawi kula tumut jegur menika rak sami kaliyan kula dosa. Aborong. Nek kepengin slamet ya njegur ning nek boten ya pun monggo, morak-malik ya sak arepmu. Ngaten Kakang inggih. Menawi nyaya sanes Pandhawa boten wonten. Yen sanes Pandhawa boten saged sirep Adi Guru. Oh iya monggo Kakang sumusul ngentas Pandhawa Kakang. Leng-leng ramjiwang ingkang driya Lir jiwang Candra katawengan sumuing tias kapritan bimbo kabiataning rujit
aku Puntadewa Arjuna Bima kembar padha jegur ing kawah Candra Dimuka luput apa nggih inggih Kangjeng Rama kula sakadang namung labet bebela dhumateng kadang kula Werkudara Kangjeng Rama kula ingkang Kangjeng bela dhumateng Kakang Mas Bratasena kula ngaten Kangjeng Rama kula ingkang Kangjeng Rama Werkudara Pandhu bapakku apa kita luput apa marang Jawata aku dhewe ora nyumurupi luput apa Bathara Guru pitakon tak wangsul monggo rumangsa bener nggonku mangsuli ning digawe salah dening Bathara Guru aku mung manut marang apa sing dikarepi Bathara Guru ning aku percaya ing atas aku wong ora luput digawe salah ndak kira Gusti ora bakal sare ngerti lan bisa metani ndi sing bener ndi sing luput mula kasunyaten aku nyemplung madaning kawah ora ngrasake panas sing geni nimal kepara hayem tentrem seger awakku lan kabeh dulur-dulurku iki tandha yen sing nyipta jagat isih ngayomi aku sak sedulur anakku nggih Pandhawa iya syukur bagisen sira kulub darbi rembug kang mengkono darbi watak sabar darana ateges mengko bakal ana kang ngunduh ing pakartine dhewe ingsun mapaning kene ngresike marang dosaku ngresike marang klebutanku lan ibumu madri yen wis resik kahananing pun bapa lan ibumu mbok menawa Gusti muli nimbalipun bapa munggah marang kasuwargan nggih para Pandhawa bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang bawes andrum Pandhu bapakku lan ibuku madrim kresiki dosa putih mapaning kawah muga ora kesuwen inggal katibang munggah marang kasuwargan praptaning Sang Hyang Guru Nyatangening kalanyuwang aglar pandamuntar tinon kekoneng sureng sorote tanpadang pukulun Bathara Manikmaya tuwinjiwan rada rawuh ing madyaning kawah Candra Dimuka kapara nyata nggih Pandhu oh iya ya ulun Kang Prapta Pandhu wonten wigatos ingkang pundi pareng sepadhong dawuh kulun sumurupa nggih Pandhu ulun Prapta ing kene kang wigati bakal ngentas marang Atmaja kita Pandha saka ing kawah Candra Dimuka bali marang mula-mulane maneh mengaten kulun iya sabab menapa dene anak kula badhe kantas saking kawah Candra Dimuka Purhanana Pandhu kayuwangan ana gara-gara prataning Brahala kang ngamuk punggung bakal njaluk panguwasa ulun kabeh para Jawata padha kalah yudane ulun namangke junemane ora tumama kakenan Dwasung Pamayoga supaya ulun minta saya marang Pandhawa kang bisa nyirep daurmu kejaba para Pandhawa nggih Pandhu mekaten iya kang mangkono nggih maringga dawuh marang putramu Pandhawa tetulung jeneng ulun nyirep marang dawuh mau Pandhu ingi badhe kula dawuhaken pukulun mangsa Budhawa Werkudara Pandhu bapakku apa
Sang Hyang Manik Maya rawuh ing madyaning kawah bakal ngentas marang jeneng kita kuluk. Apa wigati ngentas aku? Sang Hyang Manik Maya bakal minta Sraya supaya sira kadang lan sakadang padha nyirep marang yaksa kang ngamuk punggung. Mengkono, iya. Sing dawuh sapa? Bathara Guru. Apa Bathara Guru bisu? Kenapa ora kandha dhewe? Pun bapa minangka wakil ora nampa wakilan ben kono dhewe ya salah yadi guru iso omong tak ngeng wong liya iki kepiye demen kewirangan kaya mayang dalang loro terus diwakilke iso to cara dhewe tak wakilan kados pundi Kulun iya Werkudara apa ayo nggih ulun kaya mentas saka Kawah Candra Dimuka. Moh. Aku wis kerasan ana kene. Aku wis jenak ngadhep Pandhu bapakku madring ibuku. Ulun tulung ana ya nggih. Kowe kena apa? Kayiwangan gara-gara ana yaksa kang barang ngamuk Werkudara. Para Jawata padha kasoran. Ulun nibaki gaman ora temomo. Nandur ngunduh hutang nyaur sangganen dhewe lakon iki ayo nulaya marang kitokmu Pandhawa luput apa kuwi ngiring bro jegur barang Kawah Candra Dimuka bareng ana payu-payu sambat marang Pandhawa apa ora isin kuwi jane ya isin jane ya aning piye wong butuh piye butuh isin sorane tutupi raine kok piye. Bratasena, Pandhu bapakku apa? Aja kaya mengkono ya nggih. Kuwi dudu wulang aku. Ing atase pukulun kuwi wong nandhang nelongso kena apa dadak sira ngundamana. Ora nyelok Werkudara. Sing kaya ngapa kita kudu nggoni marang wataking tata krama. Sapa kang weruh nyang tata krama ki dawa parang panyendhu Bratasena. Sang Hyang Manik Maya iku nguwasani jagat saisine. Wakile kang murbeng gesang mula aja kowe wani Werkudara. Yen nganti wani karo wong kang lagi susah, tegese Werkudara ora mido marang kang dadi sabdaning kang nyipta jagat. Mula sira aja wangkot yen ngrumangsani anak Pandhu. Aja nolak marang pamintaning Sang Hyang Guru Werkudara. Iya. Kudu piye? Istokno dawuhi. Iya. Wah, ya sida luluh karo wong tuwane jan elok tenan Werkudara iki. Ketoke wong agane karo wong tuwa sebekti kaya ngono. Dedeh jan mula ora aneh yen disuyuti barang wong pirang-pirang. Sing ra dhising ya sing ning ngarepku iki. Dewa kok plentas-plentus. Werkudara bi tulungono ulun ya nggih. Iya. Jer Basuki mawa biya. Probiyane apa Werkudara? Aku sagu nyirep dawuh kang ana kayiwangan. Waton bapakku Pandhu, ibu Madrim dintas saka neraka jahanam. Saka ing Kawah Candra Dimuka iki. Mengkono, iya. Ya, ulun entasake ora mung dintasi ning aku njaluk dipapangi swarga tundha sanga. Yen mituruti aku saguh nyirep dawuh mau. Nek ora nuruti aku wegah metu saka kene. Oh, pripun? Dipenggali Adi Guru. Werkudara saguh nulungi waton Pandhu kali Madrim diunggah ke swarga tundha sanga. Monggo swarga Tundasanga niku pamane para dewa watak sanga. Dewa di Pandhu dewa do mondok nyang endi bakal iki lho. Ora karuan. Apa dewa golek sewan. Parga dinggoni kalawan Pandhu. Ning nek ora dituruti geger selawase njungkring swarga. Pripun Adi Guru? Pripun? Terus pundi Kakang ya dituruti mawon.
dipuntuti inggih timbangane kesuwenane gara-gara lu turuti mawon. Pandhu madhep dukae swarga tundha sanga. Lajeng ulun sangadang mapan wonten pundi. Nggih mengke golek nggon sing kira-kira sewane murah tenan. Oh iya ya nggih Werkudara. Ulun pinangkani Pandhu Madrim bakal luntas mapan swarga tundha sanga. Aduh anakku nggih. Pandhawa utamane Werkudara ingsun lan ibumu Madrim banget paring terima kasih marang Atmajago Pandhawa. Trenyuh atiku nggih lumantar sira kulup putraku Pandhawa ingkang tuhu bekti marang wong tuwa. Du tansah mlangsa marang sipating Sudarma. Urmeksa marang kang dadi manunggaling Pandhawa. Ora aneh kita bisa nyuwargake pun bolawan Ibu Madrim anakku nggih Werkudara. Muga-muga sira kulup diparingi sentosa dada baumu, diparingi kuat lahir batinmu. Ketang wekas marang sira kulup Pandhawa kabeh. Aja ninggal marang tata krama lan maneh sira tansah nganggo kaya dene ibarate pari saya isi saya ndingkluk saya tuwa saya enak dipangan. Ing kene margane wong tuwa ingkang bisa nampa donganing anak kang saleh. Wiwit dina iki pun bapak lan ibumu mentas saka ing Kawah Candra Dimuka. Mbok menika wis titip purnenggati dosa luputing pun bapak lan ibumu wis dikumbah ingkang nyipta jagat kanthi glening Kawah Candra Dimuka. Kang mengkono nggih para Pandhawa lestarya nirbaya nirsangsaya widada tansah manggih yuwana kasembatan kang ginayuh pun bapa ibu munggah marang swarga tundha sanga Pandhawa. Putuku nggih Werkudara titis leh munyun kalan dewa. Sira anak anung anindita bisa nyuwargake marang Sudarma. Muga ana Werkudara liyane kang bisa nyuwargake wong tuane ya nggih Werkudara. Mas Werkudara Kresna kakangku iya teko kene iya bobotipun kakang semarang Kadang Pandhawa maupun kakang pokono kene kang wigati memanuki marang karo kadangku Pandhawa Santidi njero Kawah Candra Dimuka dintas dening Dyamarga kayawangan ana gara-gara
Gara-gara apa? Ana buta ngamuk unggung. Mangkono? Iya. Ning lega rasane ngatur sabab kasempatan niatku sak sedulur nyewargake wong tuaku. Pandhu bapakku madri ibuku wis mentas saka ing kawah Candra Dimuka diunggahi marang swarga Tundha Sanga. Wah, adalah. Syukur bagi sewu Yai. Tandha ana kasil siadi meguru marang Begawan Durna ketitik. Ngamu bisa nyuwake wong tuamu Werkudara. Iya. Mula aku arep nyep marang Braosi gawe gara-gara. Yai andem gawi. Siadi ora sanedhaki buta sing nyedhaki pun Kakang. Mongso bodho. Ana ratu cemani sapa iki? Ireng ya ben. Kowe sapa? Pangling karo jenengku lali karo asmaku. Sapa ngaku? Aku isih kresna ajeg kaya mbiyen-mbiyen. Ora malih jeneng. Beda karo ngarepku iki senengane kok mulah malih. Mulah malih piye? Aku Brahala lagi ngamuk punggung. Ngamuk ya sak karepmu. Ngamuk ya kena ning aja ngamuk karo aku ora luput karo kowe kok. Aku ngamuk kalawan dewa. Dewa wis pasrah marang Prabu Kresna. Karepe sirepen bromean nyamet dening aja kowe nuntuki nesumu ae Brahala. Mbuh ora idep. Kudu aku golek bela. Pancen aku ora maido, kowe mbelani Pandhawa to? Iya to? Kowe mbelani Pandhawa, utamane mbelani Janaka, kowe iki bojone Janaka. Tobat konangan karo Prabu Ndarawanti Kakang Semar. Ha iki mesti wong niku danyange kok. Mboten mokal nek pun pirsa ndika. Sri Kandi wonten dawuh siadi budaya kayangan pun Kakang ora keri. Aku ngodol saka mburi mung sabab kepengin ninggal nyengkake bali Prakadang Pandhawa Yai. Kula ninggi. Sri Kandi pancen kena kanggo patuladan marang wanita liyane. Ketok tanggung jawabmu, ketok kridamu. Tumandang ora mung kanggo warga ing Praja Ngamarta ning uga kanggo Srana nyengkake marang swarga kelawan Kangorama Sang Panuwun Ibu Madrim Sri Kandi. Kula ninggi. Membo buta barang iki sapa sing ngajari? Ninggi wingking kula menika ingkang kula pentah kula. Niki lho mestere. Kula sing menehi japa supaya iso dadi buta. Niki mujudake Ndha Sri Kandi niku didukung karo wong cilik kaya Semar ngeten niki. Sri Kandi tumandang krida kasempatan sabab dipun biyantu wong cilik kaya Semar sak kabeh niki. Niki pambiyantuning para kawula cilik ora bakal pegat sak panten mawon nanging terus Ndha Sri Kandi didombani oleh krida telaladan Praja Ngamarta. Mila ampun maido kalih Ndharawara Sri Kandi ambak niki sipating wanita ning niki Senopati lali batosipun. Kakangku uga nekseni bab perkara iki. Mula raneh yen to Prakadang Pandhawa percaya marang Sri Kandi. Sri Kandi kula wonten dawuh iki Pandhawa wis kelakon nyuwargake wong tuwane munggah marang swarga Tundha Sanga. Kabehmu bareng marang Sri Kandi kang dadi buta iki kula linggih. Rumaos bejo kepayangan Sri Kandi dipun biyantu dening Kakang Semar Ko Prabu. Iya. Kamangkono Yai, gandeng Jawata wis padha ngrumasal luput. Siadi aja nusake tumindak ngrusak kayangan mendak ora apik dadine. Ngono inggih. Ayo. Ditiwace enggal bali marang Praja Ngamarta Sri Kandi. Kula dherekaken Ko Prabu.
Kakang Semar. Kula Gus. Banget panarimaku. Dadi Kakang ora nikake marang Pandhawa. Lumantar Sri Kandi kang sira dombani. Kasebatan entuk margane wadang. Lan maneh Agus kelakon nyuwargake Bapak Wandi Kumadrim. Nggih. Syukur bagi sewu dene wekdal mangke sampun wonten undu-unduwanipun. Anggen dika mbabar kawruh panunggal. Lumantar Manik Maya ingkang klintu ing patrap. Nang jebul menika kangge srana anggenipun nyengkakaken Kang Rama ing ibu minggah ing kasuwargan. Kakang Semar. Kang Rayindra Sri Kandi sampun ketingal ridhanipun ngetingaken tanggal jawabipun. Pinter mernata kaendahaning praja ugi tanggal jawab dhateng tiyang sepuhipun ugi dhateng keluarga ing menika Gus. Monggo sami sareng-sareng ing antawisipun para Pandhawa warga agung Amarta ingkang kula wakili dalah miat langening kalang nyuwang aklar pandang luncar Riri sarta pawonuting ranu tersinggar sanira dening kanyut